Tambal ban sepi, angsuran pasti. Ini katanya ya apa ya karapi-rapi aku lek sepi terus ini. Sing enak ya apa ri? Kok niku urip sambat. Urip dinikmati ra perlu sambat. Ngapain sih nikmati ganti bojo ini? Ora payu. Bengi kan ono sing dikeloni. Aku golek lak padha ae kalau fotone wong wedok lak wis ah. Padha ae. Dibolongi titik lak dadi. Aku lek ngene iki ngelu aku. Ora usah ngeluh-ngeluh, kopi wis siap, rokok yo akeh, asbak yo ono. Kok ngeluh-ngeluh. Aku ya biasa kok, tak gaya happy-happy ae aku. Ngono ya. Masyaallah. Masyaallah. Nah. Saya gak dodolan ta, Bro, ya gak buka. Prai bos mari tibaan iki, Mang. Oh lho sapa teko iku lho arek-arek lho. Wak muklek. Jembrok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah ndelek. Oh ya, Mas. Mulai. Iki kono iri awak wis. Ngomong sing bendina koyo ngene. ngomong sing banter aja liri-liri kaya wong sariawan ae. Kan njaluk solusi. Bendino lek solusi lek. Dadi rene sambat lho. Sik rokokan. Urip kok sambat kabeh. Waduh ares budek aku. Ya apa urip ya. Mati ya. Banyu putih, kelopoken. Ngombe kopi kembung weteng. Karangan lu peceren umbian. Kok sambat ae. Turu ya Banyu ngono. putih. Turu ke amben loro. Turu ke kasur kempuken. Turun di aspal ono ri. Bisa aspal digulung lho. ya. Bisa digulung motor. Ya wis, gar kok entok wis. Kudu mulai oleh ono kono. Apa ya? Aduh, wis kudu mulai aku lek ono kono. Batuk. Kon gak tibaan Mang lek. Ngrasakno lebih ngelu kabeh. Mati ya. Ya masih berarti. Mati si agon. Dungaren ponjol gak renan di areku. Bu ate kumpul kanca ya. Dirasani Lha iku dirasani teko. Dawa ndase. Dawa umure. Sugeng el. Kon nderek. toko merah. Gak tau ketok rek. Kok numpuk kabeh? Yo, Endi susune? tibaan. Turu oleh. Jare dhewe pabrik susu. Yo. Endi susune iki baru pabrik susu. Rasane PN menjare duwe akeh. Waduh. Ya iki padha luwene jare. Ndas ngelu tambahan. Tekek. Nggih. Oh ya tekek. Mas. Itu ngene. Suge yo. Suge. Melarat. Suge. Lah kok melarat? Waduh, jan, kok melarat kok. Waduh gak bener iki rek. Ya Allah. Ngapunten ya Allah. Ini kurang nek. Ditekek ayo, dipateni ae tekek ya yo. Melarat nang wong. Ditekek ae tekek ya. Kadang melarat nang wong ya. Lah, tekek opo muni ping loro iku ya. Tekek gendeng. Ayo. Seluk. Oh, mbadok tole kon ri. Koyo aku ki. Lho. Ngoro akeh. Kon abu ae. Ronan nggih. Kon aku yo sego ta. Iya kaya wong temen ngono. Kok kari sakmene kopine. Iki teka-tekane ngombe. Ngelak be. Cecep-cecepan. Jaluk apa ora sego rek. Kancane lu rek. Salah. Kon jagongan ngedep kopi entek bisa. Waduh enak pentol ya. Nyaman. Pentol yang enak. Jagongan sing bermutu ngono. Lah kon iki apa? Entenan. Iki jenenge mayoran ini. Yang penting aku le pentol. Wis gak njaluk apa. Ejake mukle lah. Icak muklek. Wah enak lek ya. Oh, Kok gobes to.
Yo gak tau ro panganan Jepang ngono. Yo sak awakku bis tok. Panganan Jepang wis sembarang mentah. Mana? Kon karo ceritane Jainul lan. Oleh gupumu oleh kan arek Bang. Yo arek sing Iya arek sing tas rabi arek lor iki lho. sing dia kali kancane. Iya. Aja dilos arek. Sing ditilap kancane iku lho. Aku yo mbo ya. Ya mbok arek kancane. Aku dhewe yo. Bro. Mereka bro. Aku dhewe kaya opo nang Jainul. Ya saken yo. Caken yo. Tapi nasibe ngono Iya, nek takdire ngono. takdire. Nek kopi karo nek. Lah iya kancane iki opo medhayo gak dikaekno. Ya mari kira. Ya tak gawe kopi sik yo. Yo. Rek ngopi-ngopi sik rek. Lho ngono ta. Ya kok cepet. Yo kopi wingi tak kulkas. Tapi wis anget iki. Aku Wis iso. anget. Yo kulkas anyar sing anget. Lek sing lek wong Jawa gak kelar tuku rek. Rasane Mexico mah. Mungkin rek. Lek umbin rek. Kulo. Oh niku dikekno kopi gak. Minjal. Oh, enggak dhewe kopine. Yo ganti bojo. Sabar. Tuh, kon gak duwe bojo. Gak duwe. Kon kena hukum kon. Oh iya termasuk juta ya. Kon termasuk kategori Lah gelandangan. lah saiki ya kate rabi kate nganu bojone 10 juta ya tuku ae. Satu kali pakai. Sebenarnya gandure jam 10. Kon tuku, Bin. kon tuku. Lah wong wedoke iku sampe bengi. Oh, wong wedoke kena Nek pisan lho. Jarak pisan ya. Pisan lho. Terus saiki kan Ya wis Repot saiki. Ya wis lapo. ngomong hati-hati. Wis nyabun ae rek. Sabun Wis kumpul kono aku tak layan sih rek entekno kopi rek. Petekmu lho, Dron. Tak layan sih aku entekno kopine. Cuci gabahe wong kon. Lah, nek sapa sing ngancing omahe? Yo kumat. Wali nang gerdu. Lho janji. sumpah banget. Panas. PT tonggo cucuke gabah. Cucuke gabah kena denda 10 juta. Nek nyambut gawe ae wis. Wanjen tugasnya turu di kawan kerja. Wo. Kerja pisan ya langsung keliru ya. Ngelentur yo. Aduh ya. Ya mbok di. Hukum kok nyeleneh. Nah terus lek ngeloni bojo di penjara itu kate ngeloni sapa? Apa ngeloni bojomu ah? Rek, kamu lihat yo. Ditelepon Mas. Waduh, remak. Ya wis sore, Bro. Hai guys. Ngali yo. Jalur solusi malah dikai kopi. Oh di bojo ta ya? Mulai Apa mulai ya? Sore ya. iya mini. Ya sama. Telepon nang. Pokoknya sampai diperkosa lho. Tolong aku. Ya untung lanang. Kok wedok ya wis duwe. Iya, jam 10 ya. Yes. Jangan pernah kamu mengeluh dengan urusan dunia. Karena urusan dunia bisa hilang, bisa sirna. Jangan pernah kamu ambil pusing. Mending kita santai saja. Lebih baik kita mikirin akhirat kita kelak. Ini rek, rokokan gak apa-apa ngebos. Yang penting ya gak njaluk rek. Wah. Ngegame gak apa-apa, sing penting ojo njaluk duit nyang emak sih. Yo. Entah apa yang
nyambut gawe proyek gak popo. Sing penting halal. Bisa nemong nyawa sing bisa dampingi. Aku tak guyu ae wis ya. Bagaikan langit di sore hari